Manis getih kang suka ya dina pian tamu ngormati kakek ya ya kakek siapa coba kakek Haji Tisa ya. Sesepuh KUD KPN Bina Sumitra ketua KPN Bina Sumitra asli ya. Makate iya ketua sesepuh terus apa manis sing duwe KPN Bina Sumitra kruhune bunyu ya kruhune gedengkote Mister kunci melibatkan sun terima rajan sumpah kaya nama percuma jaluk rujuk api kita wis racun percuma kita balen cinta wis kanggo wong sing iki Kakek Haji Tisa terus Kakek Haji Tisa Sepisan maning awas, nok citra sinembang.